interiore guys. Bis idola masyarakat. Lah kowe iki mana nomor WA tak WA ra mlebu. Iki sing ngapusi aku kok. Kita ke baru, warnane pink. Motivasi. Lur, sikile mambu meneh. Justru digoleki yang buat gawe nih Mas. Oh iya. Mbak. Mak, salam Mak. Aku ra deket piye? Wis Pak gak sanggup golek nih. Aku ra duwe sisa numpaki aku. Cedak rumo fit, Mang. Ya wis ngarep kuwi. Ya ngarep buri ning cedake sepiro aku ya ngerti nek ngarep. Kasmidi. Yo koyo Ngawur aku ngawur kok. gajine sak wulan ngono 10 juta Mas. Tak gak ikhlas ngono wong iki. Sematane. Yes. Insight 7159 bersama Kernet Restu. Jadi setelah teko kene iki langsung nyapu Kernet rajin iki lur. Iki jeneng Mas Restu Asri Masaran. Kegiatane ngene Mas. Nah iya kan maksudnya kowe rajin ngono lho, Pak D. Iki setirane iki ana kacang, sajene Jokowi iki kacang. Sajene iki. Ya ta? Gen ra ngantuk. Ora masalah ngono Mas. Dredek. Lah iya gen ra ngantuk, dredek kan yo ngantuk. Ya beda Mas bosone Mas. Oh iya. Oh iki lur prosesnya nek nyapu ngene iki ngrekoso ya lur dadi mulane kowe nek nang bis aja mbuang sampah sembarangan. Kernete iki. Kernete iki. Nah, paling ora ki dikreseki sik engko nek medun digawa terus dibuang nang jaba. Oh. Iki lho, kernete leng rekoso le nyapu lur. Rekoso nang nyambut gawe Mas. Sepi ngene iki. Ya sepi wong wis tekan kene mau ya rame to nang dalan. Sepi Mas penumpange. Duyo ya. Langganane akeh to bis iki jare. Langganane silang Mas. Lah ngopo? Gelem merana. Alah. Yo ora lah. Langganane tetep akeh. Lagi rong dino apik meranane Mas. Wis tenang to. Engko lak yo apik nah. Tenang pikirmu. Wah, spione lur. Ses. Ses dok. Kuwi kan kacamatane sapa to iki tuh? Ana Stella barang. Oh, dadi bise wangi lur. Yae. Aku sih ra ngambung. Ana TV-ne barang. Oh, iki bisa nggo nyarke YouTube-e Jokowi iki. Mantap. Yahut. Layar tancep yo, Bos. Layar tancep ya. Dari layar ini tancepno. Yo, Bos. Aduh. Kancang TV ini duplikan mati. Mosok. Ayo kabelnya digenahke. Salone. Oh, salone. Iki ada bis Agra ini sedang perpal. Wis rong dino iki perpal. Ketoke rusak opone. Iya tenan kok iki kok. Mesake ya grune kancane do mangkat dhek perpal. Bisa apik. Hah? Iki nek lungguh ngarep enake iso ngundelake wedang kene wong loro. Ya to? Nek kene wong telu sing kene ra iso ndelake wedang. Iki interiore guys. Bis idola masyarakat 7159. Wow. Bis legenda. Alon-alon yo guys. Supaya lagi turu aja berisik. Kok ndak diseneni. Biyen wis. Aja berisik kok berisik wae. Lagi nang ya. Apa ya? Goyang-goyang piye? Tak kira turu malah hapenan. Aja berisik kok Jokowi tangi. Nomormu berapa? Ora ana nomor-nomoran wis turu kono. Lah kowe iki mana nomor WA tak WA ra mlebu. Iki ngapusi aku kok. Wis ora gunah. 08. Oh, sik di-post dhisik engko ndak ngomong do ngerti nomorku. Wah, iki nganggo headset barang. Astagfirullah aku jan nyawang kowe Pak kudu guyu tenan. Kowe iki kelas dunia. 08. Lebu. Sang supir legenda. Iya engko sike HP-ne beda HP-ne iki. Gak mlebu kok. HP 081. Ya aja seru-seru iki kok penontonku krungu. 081 7. Wis supir bagus lur.
Kita ke baru, warnane pink. Motivasine apa to, Pak? Pak. Ki motivasine jane apa to, Pak? Jawaban. Ku tak nai rokok nek jawabane menarik. Biar kece. Biar gitu. Aduh. Piye mau entuk pira? Ya iki lho wis ki muni. Udah dites wedi nomere rondo. Iki lur, sikile mambu meneh. Sikile sabares tuh. Wis dipateni kita telepon. Aku ora iso kok. Wis ya, wi turu ben tangan to. Sip. Wis ora ditelepon. Apa nih? CPU-ne rusak. Hah? Kuwi metik lur, bisa lur. Tenan, bisa metik kuwi. Masa? Iya takono, metik ya ngono takono. Manual. Dari sapa metik? Masa? Wah, percaya. Waduh iki no metik. Iya, iki kan metik manual, nek kan Iya. metik tenan. Oh, rambutmu jangkrik. Keret paling lucu iki lho. Serius, salah satu idolaku saiki iki. Soale wonge gayeng tenan. Dadi nek ra gayeng aku males video. Oh iya, Bos. Iya. Kowe udut ra sih? Tatu oke. Wujud, Bos. Apa udutmu? Aku sak-sak. Oh ya sak-sake gampang nek sak-sake ditukokke putrae mesti diudut. Lah, rokok sampean nak tobone nak ngrokok YouTuber nyoba. Ya. Ya jajal lek doyan kok nek doyan tak kei sak bungkus. Nyoba rokoke. Ya nek doyan kok tak kei sak bungkus. Nek nyoba jujur. Lah ya nyoba kok nek kowe doyan tak kei sak bungkus. Ngono lho maksudku. Mudeng ta? Dudane angel irem dudane wah. Hah? Wong wudo? Putra. Putra. Wong aku wong lanang ya Bol. putra. Bol Aku wong wedok ya putri. Nangkring. Wih. Aja seru-seru Jokowi cik turu. Kowe nek nang dalan piye sih karo Jokowi mesti lucu iki. Nek kapan-kapan aku kudu melu lah. Aku mau meneng anak, Mas. Mesti lucu iki. Waduh, pedhot aku. Itu ceritane Daud guyu aku. Tawarannya ambiar. Udah HP-nya simpen aja. Ini kapan? Iya tuh. Nganggur yang ngomong, Mas. Mah penak ya. Iya, Nganggur penak-penak malah nyambut gawe iki kurang kerjaan apa piye? Penak-penak nang omah lho. Justru digulik nyambut gawe nih, Mas. Oh iya. Pengen golek jodoh Oh, asine. yang mae iki lho. Mae sapa? Buka udan nggawa mantol. Sapa iki? Jawa, Mak. Oh, Ngawul. Sapa? padahal ra Jawa, nggo mantol ngopo? Lah iki sapa ta? Apa yo reti? Kabutan ngomong. Mbok kene salam gembokmu cepet dah ngomong. Mbok. Mak, salam, Mak. Aku ra deket piye? Ini Allah, premian bayaran piro? Sithik, Mas. 3 juta jare. Wah. Piye 3 juta karo adol ban piye? 3 juta karo adol ban. Ya mulane kowe wis nyambi adol ban, ben 3 juta. Wis sabut, Mas. Mosok 15 dina mosok mengetuk 1000. 2 minggu. Lah ya 5 minggu lah anggap wae 15 dina to. 1000. Kok mosok mengetuk 1000? 1100 1000. Tapi mangan wis ora ngetokke dit ta. Wis resik. Dikit pimpinan. Jadi terus dianu, disimpen dite, nggo rabi. Wis dicalon bojo, Bro. Urung Mas golekno. Hah? Urung golekno. Kowe tak jaluk aku lho, jaluk Jokowi ki lho. Jokowi ojo, wen oke rondone. Ora kan ya kuwi dhek kenal sapa kon golekke calon nggo kowe ngono kuwi Aku tak piye ngene. ngalare iki. Hah? Tak ngene. Wis Pak gas aku golekne. Aku ora duwe sisa numpaki aku. Umurmu Ya iki lah bisa iki. Gak duwe melu numpaki aku. Ya. Umurmu piro ta? Mereka cilik, Mas. Ayo cilik ki piro? 41, 42. Kelahiran 2001. Lah wis saiki umure piro 19? Yo 19. Ya wis iso nyoblos iso. Urung iso, Mas. Dene sakit. Ya kuwi diudut, enak ra rasane kowe urung ngomong. Mati bocah Iya goblok. lho kowe sih. Karena ora tau turu. Wah, turu terus aku Mas bertangi turu nih mau. Hah? Bertangi turu. Solo Jogja turu. Wah, pol. Sepi ta? Pomorene ini karo Mas. Pomorone ini sepi. Ora Solo tekan Jogjane kok Solo nggahke wong piro? Loro. Oh sepi, elek. Cedak ro Mufid mau. Ya wis ngarep buri. Ya ngarep buri ning cedake sepiro aku yo ngerti nek ngarep. Paling keletan Angel wis. keletan mobil 5 lah. Ya cedak mobil. Terus karo Mira di mau cek. Mirane blangkon? Kak.
85 teh Kris. Keris mangkat, keris mangkat. Mangkat Mas. Karena teh si anu. Ganti wong cilik. Oh, ngene. Ceklan selawe. Oh, sapa ya? Kacamatanan. Oh, kacamatanan. Gua tak delok. Jeneng Mas sopa aku lali. Apa? Sarno, Tuh. Kasmidi. Yo koyo Ngawur aku ngawur kok. Ngawur kok. Aku ora ngerti. Aduh. Wonge cilik dhuwur, kacamata. Saking gantenge lho, penumpange guyu. Gayeng ngene wae. Mas, api ireng kacamata ne lho. No. Kuwi iki kacamatane iso dienggo ra sih? Apa? Kuwi lho. Gak iso, Mas. Oh iki hiasan tok. Iya. Hiasan loro kabeh hiasan. Kowe sing ngragati. Ora. Hah? Sopere. Mosok ah. Iya. Sugih berarti supire. Bah, gajine sak wulan no 10 juta, Mas. Apa? Iya. Rong premi apa sak premi? Sak premi 5.000. Wah, mau apa ya? 10 juta resik kuwi. Bersih. Ah iya 10 juta resik, sesuk iso tuku candi. Ora tuku candi, Mas. Ah, itu bisa kok sesuk we. Pak Daud ki lho duwe bis. Bis-bisan. Ora tenan, Oh, duwe iya? bis tenan, bis pariwisata. Piro? Siji, maune ndek loro, siji dol siji. Tukuan kae, iso kredit kok. Enggak, Mas. Tukune nggawa pembas. Loh, kredit kok tukune nggo apa ya kredit kok kredit usaha ngono lho, kok dilakokke bising. Bis gede apa bis cilik? Yang bis mene iki. Mercy kok. Mercy. Masa ora dosa karo saru. Jajan. Wis itu, cukup ya? Wis, Bos. Wis ya, wis udah aku lho mesake ket mau kuwi arep udut Aku pengen rokok YouTuber piye ya? Ya jajal ta. Kita gak ikhlas ngomongnya. Ah, sematane. Iki favoritku tenan lho. Pokoknya kanca-kanca sing pengen mendapatkan hiburan ketika naik bis ya numpak bis sing dikerneti karo Mas Restu. Jadi ben Mas Restu iki penumpangnya akeh, supir ya seneng, kernete ya seneng, kondektur ya seneng. Wis ngene Kabeh ya. seneng kuwi. Ah, oke. Padha entuk duwite. Cah wedok sing kira-kira urung dibojo iki lho didelok tampangnya nek kira-kira masuk tinggal digoleki. Pomo iso ya aja sih. Malah ra gelem kemati jancuk. Wong diparani. Urung dedet, Bos. Ya nek wong wedoke gelem ngragati yo ngopo, rasa ruwet-ruwet kowe. Aja ngeten niku, mboten pareng ngeten niku. Ya wis iso basa alhamdulillah iki jan. Wis ya Lur ya, cukup wis 10 menitan iki. Wis ngantuk bedokan. Ya HP ku nganti keder iki. Ora turu kedur kuwi saya telepon wis akeh kuwi. Ya oke siap. Aja lali ya Lur di like karo di subscribe.